dumateng para pejoget utawi pecandu epik kawula penggal semanten riyin amargi waktunipun sampun dalu nggih ngapunten sanget ingkang gadah momongan monggo dipun cepeng kiyambak-kiyambak amargi saking kidalang saking turunggo Sekar Budaya sak menika sampun saya kadosipun boten saged ambantu panjenengan sedaya. Nggih, monggo sedaya kemawon ingkang gadah momongan tumut jejogedan kula sak rombongan ngapunten sangat dipun cepeng kiyambak-kiyambak. Matur nuwun. Wonten dusun Siwaran kula sak rombongan saking Trunggo Sekar Budaya ngaturaken sugeng berpisah sugeng pamanggihan malih ing sanesipun kok pilih anggen kula sak rombongan ngaturaken pasukatan kirang prayugi ingkang sengaja ingkang boten sengaja kula nyuwun agung pangapunten sami nggih. Niku sing pada cekelai pada dicekeli dewek-dewek teladeni tapi aja pada gawe masalah ya masalah pada mampu naga iya sing jambong
Yung galingan na nila. Tinggal. Res lah. Dona.